Pesilat yang datang dari kota wisata Batu yang pada malam hari ini bergabung bersama Tri Arena Tunggal yang nanti disusul oleh rekan kami dari Durenan Cak Pi. Ake wong padha ketenan masaan, ake wong padha ketenan pelayan, ora kelalen kesopanan, deksa kabeh laganan. Yen kualitas jalan-jalan mingguan, mumpung bae tas gajian, kaulan warung pojok go ampiran, entok-entok kekedalan. Topet dendengi, sego gorengi, ya mirap buse, dagingnya gede-gede. Aduh enake, Aduh kopi, aduh enake, topet bukete, aduh enake. aduh manis, persis kaya ayate. Pura-pura mata melirik, tanggung, padahal hati tertarik, lan ngawur, minum kopi mencak nyebur, kasebab nyasar ning jebur. Ake wong padha ketenan masaan, ake wong padha kelingan balayan, ora keten kesopanan, ning kesepe kelangganan. Yen kualitas jalan-jalan mingguan, mumpung bae tas gajian bulanan, warung pojok go ampiran, enteng-enteng go kenalan. Topet dendengi, sego gorengi, yo mirebuse, dagingnya gede-gede. Aduh kopine panas-panas, topet buket, Aduh yo, aduh manis, persis kaya yo sindene. Pura-pura mata melirik, ning umur, badan ati kederek lek minum kopi mencak nyembur, kasebur nyasar ning jenggot. Kopine tenanan. Ake wong padha ketenan masaan, ake wong padha kelingan pelayan, ora kelalen kesopanan, ning sakabeh lelangganan. Yen balik tas jalan-jalan mingguan, mumpung bae tas gajian, kaulan warung pojok go ampiran, etung-etung kekenalan. Topet dendengi, sego gorengi, yo mirap buse, dagingnya gede-gede. Aduh kopi, topet bukete, aduh manis, persis kaya pelayan deh. Pura-pura mata melirik, ngawur, padahal ati tertarik, lan ngawur, minum kopi mancak nyambur, kasebab nyasar ning jebur. Iya, monggo Cak Pi ya. Pesilat yang datang dari Durenan diharapkan untuk menyusul saudara saya yang berasal dari Telapak Kota Wisata Batu, Cak Ahmad.
Iya, os. Lah. Ayo Cak Ahmad, ya. Lah, awas. Oh, yo, up, do. Oh, haha. Ouch. Loh. Yo. As. Dulu, iya.